Asmanipun Mak Sri Pedhot asolole apa aja? Mak Sri Pedhot Asolole ada duduk asel. iki nyapa sing tak delok kok dibawane gombel. Nyapa jenengan kok wonten namine Pedhote bareng niku. Pedhote pengin tobat, Pak. Oh, Pedhote pengen tobat. Lah sing asolole nih. Ini kepinginnya kepingin tobat itu lho, Bang. Oh, saking gendenge kepengen tobat. Lu jenengan nate gendeng. Dengan apa aja, kepingin pengajian terus. Nah, niku sae to gendeng sae. Gendeng pengajian, gendeng sholawatan, gendeng zikir. Terus gantengnya Ponorogo. Ora usah nyebut-nyebut ganteng. Ngalih. Nggih, apa aja yo ganteng kok. Fitnah. Kula alhamdulillah Gus, sering ningali Ibu Eni nggih nenten pengajian-pengajian. Sering. Soalnya mesti ngene, Pundi-pundi bagi Magetan. pundi-pundi. Sama kula dugi Magetan, dugi Ngawi niki dugi. Insyaallah, Bang. Ini aslinya dalamnya pundi? Sumaroto, Semanding Sumaroto apa? Sumanding Sumoroto Ponorogo. Nggih. Lah nek kula dugi Magetan ngantos dugi Madiun dugi Ngawi, dugi niki. Masyaallah. Ket mbiyen. Masyaallah. Top. Dongane Bang nggih. Jangan kok manggene ten ngajeng piyambak. Nggih, kali jamaah kula. Nah, niku jamaah kula. Oh, iki duwe jamaah. Iki Ngapunten Bunyai nggih, ngapunten. Ngapunten sanget kula mboten ngertos nek panjenengan kagungan jamaah. Saestu Bunyai nyuwun pangapunten. Majelisipun namine napa Bunyai? Majelis napa namine? Oh, majelis asolole. Nggih, majelis Pedhot asolole. Bunyai ne namine Bunyai Serintil. Pak niku kula wau wangi wis meneni karo wau, Pak. Mboten asal maju. Lah mun jenengan nggih ngoten wong begine keri kok maju. Oh, jam 2, Bang. 2 apa di sini? Jam 2 wonten mriki. Ya. Lah kula jam 2 terus enten Medhi yo. Merentos. Lha nyapa jenengan kok ngenteni ten mriki? Lah sakit saya di apa, Bang? Remen selawatan iki. Insyaallah. Nah, berarti majelisnya Pedhot Asolole, pimpinan majelisnya Bunyai Serintil. Monggo selawatan. Napa? Singgung lho. Dalem Mungkin tersinggung. sing pundi? Kali Pak Bos ini ku mau nang Unifan itu kan asmane Ibu Sri to ya. Beda niku lak Sri Wahyuni. Nek sampean Sri sapa? Serintil. Beda. Lah itu Mulane tak kei Serintil niku kersane beda karo Sri Wahyuni. Nek Sri Wahyuni kan pimpinan majelis lembaga pelatihan kerja Unifa Berkah Andaresta. Nek pimpinan majelis Pedhot Asolole Bunyai Serintil. Pun jenengan putrane pinten? 4, Bang. Yang 3 sudah dipanggil Allah. Masya Allah, bejo jenengan gak ada celengan telu niku. Berarti 4 sing tesih setunggal. Nggih. Derek jenengan. Sama mertuanya. Nah, digawa mertuane pisan. Nggih. Berarti jenengan berdua tok karo kakunge. Bapaknya di Palangkaraya. Saya di rumah sama ibu. Bapaknya kerja di Palangkaraya. Asli Palangkaraya. Asli Palangkaraya. Iya. Tinggalnya di Palangkaraya. Iya, sana tinggal abah. Terus jenengan di sini. Tinggal ibu. Niki model piye terus? Apa apa? Nah, terus ketemu nih. Video call. Boten berapa bulan sekali kepanggil. Satu tahun sekali. Alhamdulillah, ini cinta COD gitu. Bon nggih. Nek jenengan milih nembang apa selawatan? Numpang suaranya elek lho, Bang. Enak wong kawan cemengkling ngono. Monggo Bunyai. Iya pasti yo. Ayo, monggo. Ayo pasti yo. Ayo cepetan ora tak paringi saru kok. Kon saiki wis sebutkan namine LPK
nih LPK yang singkatannya apa? Lembaga Pelatihan Kerja. Namine? Unifa Berkahan Darwista. Enak enak tulisannya. Pak. Direkturnya namanya sinten? Bapak kenalan. Lah kali kenalan lho. Sing gadah namanya sinten? Bu Sri wau. Sri sinten? Bu Sri Wahyuni. Nah, garwane namanya sinten? Enggak tahu, belum kenalan Pak, kenalan dengan Pak. Enggak usah pandang matanya. Jangan pandang matanya. Nanti kamu terpesona. Kan gak nonton ya Bu. Nah, ampun, nggih pun, ayo nembang apa sholawatan? Ayo monggo. Ayo monggo. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Masya Allah. Ala yasin habibillah. Masya Allah, tepuk tangan, tepuk tangan. Tepuk tangan. Apa? Pripun. Gemeter wong jamaah sak monten kakak. Nggih pun Bu Sri, nggih pun paringi sarung. Sarunge tapi kene sapa bojone no Palangkaraya. Jadi simpen dulu tabak, nek nyaluri gurune ben-ben ae. Nyarunge apa nih? Ya Allah, pun paringi gendang diparingi. Nah, ayo kata-kata saya sarung mangga ayo. Sarung mangga, sarungnya abah anja. Kalau nggak pakai sarung mangga, isi gang. Ayo saiki dongane. Iki lembaga pelatihan kerja didongane. Lembaga Pelatihan Kerja Unita Berkah Andarista, semoga semakin hari semakin jaya. Amin. Anak didiknya yang di luar negeri juga banyak rezekinya, majikannya baik-baik semua. Amin. Masya Allah. Mas, berduit berapa mas? Ini mas, sing dongano punyai lho mas. Kok nak golek lho mas? Kambingnya harus golek. Mas, loh, ini loh. Alhamdulillah, bersama panjang umur. Rasa demek-demek tanganku. Saling kalau Pak. Kok nampani gue kok ngegrayangi tanganku. Alasan. Belum saling lho Pak, masa nama dia kayak kudanan lho Bapak tak ada wangi. Tekan penuh. Bisa ngomong ya sopo. Terus kan Pak, apa nih Pak? Terapis. Ya gue nanya terope, aku dikai terope es krim tuh sama gue. Es krim, bunga lagi jam 10. Sampai gini Pak. Nah iya dihapus dinteni ngomong. Matur suwun Bu nggih. Nggih, punya serindel. Insyaallah nggih. Matur suwun nggih, Ibu nggih. Insyaallah Gus. Kalau bagus. Matur suwun. Semua nikmat yang kita dapat dari Allah itu sesungguhnya bukan hanya bentuk rahmat, bentuk kasih sayang Allah kepada kita saja, tapi apapun nikmat yang diberikan Allah kepada kita itu sebenarnya juga merupakan ujian bagi kita. Jadi kita dikasih nikmat sama Allah itu kita diuji, tambah baik apa tambah rusak. Ada orang yang dikasih nikmat, setelah mendapatkan nikmat itu kehidupannya makin baik, bertambah baik. Itu namanya barokah. Ada orang yang dikasih nikmat itu setelah mendapatkan nikmat justru kehidupannya makin buruk, kehidupannya makin rusak. Itu namanya jadi musibah. Ini contoh sederhana. Rata-rata yang hadir, terutama yang dokter-dokter ini kan pengen banyak duit.
pengen jadi orang kaya. Ada yang dikasih sama Allah, tapi ada yang nggak dikasih. Ini bukan berarti Allah nggak sayang. Justru karena sayangnya Allah sehingga nggak dikasih. Loh, kalau sayang kenapa nggak dikasih? Sebab gini, andaikan dikasih mencelakakan. Justru nggak dikasih itu dalam rangka menyelamatkan. Kayak era dong gitu ya. Bapak Ibu, panjenengan sayang sama anak nopo mboten? Ya kalau nggak sayang sama anak namanya bukan orang tua. Ya sayang banget lah. Misalnya panjenengan punya anak kelas 3 MI atau SD, terus minta dibeliin sepeda motor. Panjenengan lagi banyak duit. Anak panjenengan yang kelas 3 MI atau kelas 3 SD itu minta dibeliin sepeda motor. Jenengan kasih napa mboten? Loh, katanya sayang. Ya justru karena sayang itu makanya nggak dikasih. Karena kalau dikasih mencelakakan dia. Lu anak baru kelas 3M, ini kelas 3 SD minta dibeliin sepeda motor, dikasih, dibeliin beneran. Ini orang tua malah mencelakakan dia. Mungkin nggak sampai sebulan anaknya sudah OE. Apa nggak dikasih? Dikasih, tapi dalam bentuk lain, bukan sepeda motor, tapi sepeda ontel. Karena yang terbaik bagi anak yang masih umur kelas 3 SD, kelas 3 MI bukan sepeda motor, melainkan sepeda ontel. Nah ini insya Allah mulai paham. Kenapa sampean kok ora didadekke sugih karo Gusti Allah? Sebab andaikan sampean didadekke sugih malah mencelakakan sampean. Wong durung sugih wae gayamu wis kaya ngono. Mindani umpama sampeyan digawe sugih malah cilaka sampeyan. Karena Allah Maha tahu yang terbaik buat sampeyan melarat. Yuk. Yang terbaik buat sampeyan bukan sepeda motor tapi sepeda ontel. Soalnya wong ketika belum punya mobil dia rajin sholat jamaah ke masjid, ada pengajian datang, sholawatan melu. Begitu punya mobil malah gak tahu sholat jamaah di masjid, gak tahu mangkat pengajian, gak tahu budal sholawatan, senengane ngemol. Makanya gak dikai mobil, kayak sepeda ontel lain. Ngono lho. Kaya kok kudu protes ngono lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Udah, saya ingin mengingatkan kembali bahwa sesungguhnya kita sudah dikasih banyak nikmat sama Allah, tapi kita sering lupa. Setidaknya kita sudah mendapatkan 7 macam nikmat yang tidak kita sadari karena sudah merupakan nikmat sehari-hari yang kita rasakan. Sampai gak sadar kalau itu sesungguhnya nikmat peparinge Gusti Allah. Nah malam ini saya ingin mengajak panjenengan semua untuk menjadikan 7 macam nikmat pemberian Allah ini sebagai modal agar bisa sempurna nikmat itu menjadi 10. Kenapa harus disempurnakan jadi 10? Kita orang Jawa, ini rata-rata yang hadir kan orang Jawa, nggih. Ketoro, peset-peset. Nah, foto peset ya itu. Ini mancung ini ya ketepaan. Bahannya lebih sidik. Niki pinggirku ki ya padha iki bojone bose iki pesek padha. Gak apa-apa, sementing manis gue. Orang Jawa itu punya tembang warisane para wali yang biasanya juga disenandungkan oleh grup-grup hadrah yang judulnya leriler itu. Leriler tandure wis sumilir tak
ijo kok loyo-loyo, royo-royo tak senggo. Terus cah angon penekno blimbing kuwi lunyu-lunyu penek ana kanggo baso dodotira. Lapo dodotira kudu dibaso? Mergo dodotira ki kumitir bedaing pinggir. Sampeyan wong desa wis pokoke kene kuwi bedah kabeh. Kokean bedah, kokean dosa, kokean maksiat. Mula kudu dibasuh. Sing bedah-bedah kuwi kudu dandamana jlumatana kanggo persiapan seba mengko sore niku sowan ngersane Gusti Allah. Mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane, mumpung isih diparingi kesempatan waktu karo Gusti Allah. Lah tembang niki dipungkasi kalian do surao surak hore. Ini pelajaran bagi kita bahwa hidup kita harus ditutup dengan surak hore. Jangan cuma ngawe-awe. Jadi hidup itu harus surak hore, jangan cuma awe-awe. Kalau surak hore itu simbolnya orang seneng, gembira, bahagia. Surak hore itu bertepuk tangan, bahasa Inggrisnya the keplok. Kalau awe-awe itu bertepuk sebelah tangan. Orang awe-awe itu pakai tangan satu, tapi kalau surak hore pakai tangan dua. Jadi surak hore simbol seneng, ayem, gembira, bahagia. Gayung bersambut, sama-sama cinta. Tapi kalau ngawe-awe itu hanya bertepuk sebelah tangan. Cinta yang tak terbalaskan, sakit ya, kayak mencintai orang yang sudah mencintai orang lain. Itu awe-awe. Kita tahu ngalami awe-awe. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, surak hore itu tepuk tangan, keplok. Namanya keplok, tepuk tangan. Ini kedua tangan beradu sehingga 10 jari bertemu, karena masing-masing tangan jarinya 5. Sehingga kita kalau berdoa kepada Allah itu 10 jari harus bertemu. 10 jari tangan kanan dan kiri semuanya ditengadahkan menghadap ke atas. Itu adabnya orang berdoa. Karena ada orang berdoa itu cuma pakai 1 jari. Ya Allah, berikanlah keselamatan pada kami. Ini Gusti Allah disuting-suting. Nah, 7 macam nikmat ini kita jadikan sebagai modal untuk menyempurnakannya agar jadi 10. Berarti ditambah berapa? Astagfirullahaladzim. 7 supaya jadi 10 ditambah berapa? Nggak bisa jawab. Nah, ini menunjukkan bahwa masyarakat sini daya berpikirnya masih lemah. Lewong hitung-hitung 7 macam nikmat kita jadikan modal untuk menyempurnakannya jadi 10. Berarti tambah berapa? Mau orang jawab? Ya tell me berarti. Allahumma sholli ala Muhammad. Sekarang apa 7 macam nikmat yang sudah kita dapat sebagai modal untuk menyempurnakan agar jadi 10? 7 macam nikmat itu adalah sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan dan kesehatan. Dan ini an kabeh. Ini ki ora gampang ini ki. Nyusune sing angel. Ora usah sambat larang, pengen murah yo Pak Lekmu ae penceramah. Lo kalau nggak percaya siji sandang, loro pangan, telu papan. Papat kendaraan, 5 anggaran, 6 keselamatan, 7 kesehatan. Sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan dan kesehatan. Ini sebenarnya udah kita dapat setiap saat, bukan cuma setiap hari, tapi kita sering lupa. Sandang, pangan, papan itu kita sering lupa kalau itu pemberian Allah. Dianggap itu hasil usaha kita sendiri, gitu kan? Kita sering melupakan Allah, padahal kita udah diingatkan apapun jangan sampai ninggalne Gusti Allah.
Makanya mbah-mbah kita mengajarkan kita mau apa saja suruh baca bismillah. Itu menyambung ke Allah terus. Mau makan baca bismillah, habis makan alhamdulillah. Nah itu agar tidak melupakan Allah. Mengalami sesuatu yang menakjubkan, masya Allah. Nyaut toh sayang, kaget sakaget subhan, punya janji ke orang insya Allah, merasa banyak salah dan dosa astagfirullah, mendengar berita telah meninggal dunia ketua RT 3. Namun itu agar kita tidak melupakan Allah. Nah kita sering lupa bahwa sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan dan kesehatan ini nikmat pemberian Allah. Karena udah kita dapat setiap hari. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo coba sekarang kita rinci. Pertama sandang. Mana ada orang sekarang yang susah nyandang? Nggak ada. Kalau orang dulu masih banyak. Sandangan satu tembelan sak pirang-pirang. Sing sepuh-sepuh tesih menangi. Ibu-ibu, bapak-bapak nggih sih rodok menangi. Wong sekolah niku lho, sekolah teng SD 6 tahun iki ditukoke sepatu nggih mung sepisan tok kuwi. Iki diwet-wet yo Le kanggo sampai tekan kelas 6. Jadi sikile ndek sepatune dawa kaya Donald bebek kae. Diganjel gombal. Ditukone klambi iki nek bodo tok mesti ukurannya kegeden. Ben kena kanggo pirang-pirang tahun. Biyen lak ngoten to. Saniki pundi enten wong ra iso nyandang. Wong edan sandangane tumpuk-tumpuk kok saiki. Lho kene apa mboten? Apa maneh ibu-ibu niku wis pokoke dienggo ping pira ngoten wis empun mboten kurang ngagem le. Wis tau tak nggo kok. Ya Allah. Saniki pun mboten wonten tiyang kangelan nyandang niku pun mboten wonten. Nek biyen tuku klambi anyar setahun sepisan, ngenteni napa? Bodho. Kuwi wae regane murah. Pun. Kaya nek apa kaya ula. Ula kok pinter manggon nggone wong wedok. Mesti ula lanang iki. Oh, sing ora ngerti malah lele-lele lan begagah aja ngombo. Kok nganti jerit-jerit apa ulane mlebu apa piye? Allahumma sholli ala Muhammad. Terus nih mboten iki. Pun sakniki lho lek tumbas sandangan niku mboten kudu metu teko ngomah. Ora kudu ning pasar, ora kudu ning toko. Duduk manis di rumah, pakaian bisa datang sendiri. Betul? Betul wong kulino. Pun sing nomor kalih sandang pangan. Pundi saniki enten wong kangelan pangan niku pundi? Mboten wonten. Nek wong biyen nggih mangan sego putih, lawuh daging niku nek mboten slametan ora kelakon. Mangan lawuh dadar, telur goreng ngenteni ndok kopior. Wong biyen saniki wis sak bledose wetengmu lho pengen menu makanan kayak apa keturutan. Nggih napa nggih? Biyen kathah wong lara merga kurang mangan. Mula lek priksa ten dokter ten mantri ngoten niku disanjangi kendahar sing kathah, bareng dipakani akeh. Waras penyakit anjen mergo kaliren. Pangane akeh ya waras ku penyakit wong biyen. Saniki akeh wong lara mergo kakehan. Penyakit wong sakniki niku penyakit wong kakehan mangan enak. Leres napa mboten? Mula sakniki lek ana wong lara digawa ning dokter karo dokter lah, aja mangan ngene, aja mangan iki, aja mangan kae, aja mangan iki, umpamane mergo kakehan. Oh saiki panganan turah-turah, nanti ning pengajian ya mbok mangan kae kudu ireng kae, kuwi kae. Gue keselak. Wong aku pertentangan sampai peruntus kok. Kan orangnya kan junjung-junjung panganannya kan.
wong desa napa to niki Gupala iki saiki lek entuk bantuan pemerintah raskin iki lho ora arep wong Gupala ning diterima beras dol jolke beras larang wonten sing ngoten niku enek iki lho wong keplok-keplok lho turang-turang saniki panganan nggih napa nggih sandang pangan papan pundi enten papan ping orang gendah sakniki mboten enten omah elek saiki umpama ana omah sing dianggap tidak layak huni entuk bantuan bedah rumah mula saiki Gupala mboten enten omah elek lek wong biyen nggih omahe gedhe gebyok bolong-bolong kae nek awan kesentrong srengenge lek bengi kaminan gugu derek wonten AC biyen AB angin grobos kuwi kalau musim penghujan becek kabeh banyune mlebu omah kalau musim kemarau berdebu nanti dienggo omah undur-undur sakniki jenengan pados undur-undur kangelan sakniki omah udah keramikan marmeran cor-coran cah cilik-cilik apa ngerti undur-undur saiki wis terus angel golekan lho biyen nih teko sekolah golek undur-undur kula seneng biyen golek undur-undur ki omahe apik kaya sumur ning golek carane disebuli Gus lah nyebul mosok kok curut-curut ngono engko nek wis kena dicancang benang nggo mancing kancane wong biyen omahe saiki elik bolong-bolong iki lek bengi adem ngono kae pomane musim adem-adem kae kademen nggih lek turu kemulan nganggo sarung cilik ngepir sarunge ditarik mendhuwur sirah ketutupan sikil kademen seret mengisor sikil ketutupan sirah kademen akhirnya melungker kaya terenggiling keturune nanggone kloso teko godhong pandan akeh tinggine dadi turu kaya wong senam lha ngisor akeh tinggine dhuwur akeh nyamuke dadi ngisor kukur-kukur dhuwur teblek-teblek sehat ati wong biyen sandang pangan papan wong saiki wis iso nyandang rapet mangan wareg turu anget lho ngene iki angel nggih kata-kata ngene iki wes sandang pangan papan pun cukup wis do iso nyandang rapet mangan wareg turune anget nomor 4 kendaraan sekarang udah nggak ada orang yang nggak punya kendaraan bermotor jarang yang tindak pundi-pundi kok melaku sikil jarang semuanya udah punya kendaraan bermotor mulane mlakune do cepet nyandang rapet mangan wareg turune anget mlakune cepet lho angel ngene iki ora gampang mulane yo angel dan nek menerima qala ta'ala qala nabi diterangno ya akeh tunggale tapi perang kayak kata-kata kaya ngene iki kan ora gampang mau saiki mlakune do cepet biyen wong budal haji tekan mulih iku setengah tahun numpak perahu mulai mangkat nganti tekan mulih 6 sasi biyen dadi mangkat haji ki yo wis nggawa peralatan masak nggawa beras nggawa macam-macam kata budal jeh lajang ngerti lajang ora mulih wis nggawa bojo rabine no kapal perjalanan kuwi ana sing budal bojone siji mulih bojone mati kok lho nggih wong 6 sasi kok saiki Indonesia tekan Saudi ditempuh 9 jam lho kan pesawat tekan pesawat to Bu niki wis diprogram kira-kira beberapa tahun ke depan mangtiteni to kok di atas tahun 2030 Indonesia Saudi ini nggak sampai 5 jam teknologi makin canggih kok ya Allah mlakune wis do cepet biyen mobil itu sak kecamatan kena dihitung nggih biyen
sak kecamatan itu sing ndek mobil mung wong pira. Sakniki kok sak kecamatan, sak desa Ngupala hitungan mobile pira. Bingung sampean wesan, mumet. Apa meneh sepeda motor angger irung lho duwe. Nggih napa nggih? Wis sandang pangan papan kendaraan. Nomor 5 anggaran. Wong saiki duwite wis akeh-akeh mula dompete do kebek. Nyandang rapet mangan wareg turu anget mlakune cepet dompete kebek. Lho ngene iki ora gampang. Wis saiki lek nek ngomong nang duit ra duit sak nang duwe-duwene tetep duwe. Nek wong biyen aku ngandel apa nek ra duit ya ra duwe tenan. Saniki padha wong sing betul-betul fakir kangelan sampean. Sak desa mawon Ngupala mangpadosi pundi wong sing melarat kangelan sampean. Makane lek ana bantuan teko pemerintah kae mbok PKH, mbok KIS, mbok BLT, kuwi perangkat-perangkat bingung iki arep diwenehke sapa wong golek wong melarat kangelan. Coba ngomong diwenehne bolone dhewe iki. Ngono kuwi jawabane wong dendam perkara ora entuk bagian ngono kuwi. Lho saiki golek wong sing bener-bener fakir. Angel Bu. Duwite wis do akeh-akeh kok. Sampeyan ora percaya apa nek ra duit. Mung sampean iki rumangsa kurang ngono ae lho. Nggih napa nggih? Lho ngaku saiki. Wong nyatane nek enek bantuan-bantuan yo do ngaku melarat. Ora kedata yo iso nesu-nesu perangkat-perangkat yo melo-meli. Kuwi sampean padha karo mengajukan proposal melarat nggone Gusti Allah sampean. Awas sampean akan ana bantuan-bantuan sampean ngaku miskin ning nggone Lauhil Mahfuz sampean didok melarat selawase. Ngono. Mulane sing bener iki lek ana bantuan-bantuan aku ora usah dicatet aku sugih. Ngoten nggih? Mbel. Sandang pangan papan kendaraan anggaran. Nomor 6 keselamatan. Alhamdulillah leh tandang gawe leh kerja itu selamat. Mriki lak mboten wonten to sing ditangkep KPK. Lah KPK marang Ngupala iki arep mriksa sotilmu kuwi. Apa paculmu iki sing bermasalah. Do selamat mriki mulane jenengan syukuri. Kayak sing pejabat-pejabat kae kadang-kadang turunnya ra iso tanek kae Bu. Laporan harta kekayaan diaudit kabeh, dipecicili terus. Ben nak sampean ora bakal diperiksa. Apane sing ape diperiksa? Sandal jepit rupane ra padha. Wes, pokoke selamat sedaya nggih. Ani kula nggih. Ya Allah, wis muga-muga kabeh diparingi selamat. Sandang pangan papan kendaraan anggaran keselamatan. Sing nomor 7 kesehatan. Awake do wowok-wowok ketok seger-seger. Maksudnya segerdu saking lemune. Alhamdulillah. Niki ra sehat-sehat kabeh to? Yakin sing rawuh ten mriki wong sehat kabeh. Buktine ora enek sing diimpus. Rene ora numpak ambulan to. Berarti sehat. Lha iki sampean iki lho lali lek kesehatan iki peparinge Gusti Allah. Wes saiki lek ora enek wong sing kena penyakit kaya wong biyen. Penyakit wong biyen sing bokso en niku lho, Bos. En niku lho penyakit wong biyen, panunen, kadasen, urapen, korengen, rangen, kutilen, cantengen, pelentingen, budiken, gondoken, cuwegen. Penyakit wong biyen kok en to model ya cacingen bareng ngono. Pokoke penyakit wong biyen iki en. Saiki masyaallah sehat-sehat. Muga-muga diparingi sehat wal afiat. Ngono ramen sehat tok ning sehat wal afiat. Sehat sing mboten dienggo maksiat. Kale nek mung sehat tok
hobine maksiat niku nggih mboten afiat. No, kaya rata-rata sing do seneng dosa kae ora wong gering tapi wong sehat. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Sing tukang ngrasani, tukang ngomeli bojo mergo blonjone kurang niku wong gering napa wong sehat? Ya, iku wong teko, wong pas kipas-kipas. Ngene wae. Yo langsung diselehne kipase. Bon. Nah, 7 macam arep pindah. 7 ya, sok milad kedua toh. Kan lagi milad pertama. Biasanya baru milad pertama diisi ngaji sholawatan, insyaallah tambah barokah. Bener nih, bener. Yes, timbangannya kayak misalnya sama kayak ngundang artis ternama, wis bayare larang, terus merusak lingkungan. Yang ini kan manfaati diisi sholawatan, diisi ngaji, yo rapat larang ya Gus. Wes, Bu. Lho niki kula sampean sering lali. Mulane ambek Gusti Allah disindir. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Maka nikmat Tuhanmu yang mana lagi yang kau dustakan. Niku ten gene surat Ar-Rahman. Kalau Gusti Allah diwangsal wangsuli fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Jenengan lek maos Quran pas surat Ar-Rahman niku ayat fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban lak dibolen-bolen niki. Wis sampean ra patek maca Quran yo wis jawab nggih lho urusane ben cepet kok. Nggih ketara ngapusine. Itu ya karena saking banyaknya orang-orang yang melupakan nikmat peparinge Gusti rumangsanya. Ya, rumangsanya. Apa-apa yang dia dapat itu murni usahanya dia. Sampai dia melupakan Gusti Allah. Mulane disindir karo Allah. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kowe iki kok do seneng gorohke nikmat peparinge pangeranmu to. Ngono. Mulane kula sampean usaha napa mawon ampun ngantos ninggal ndonga dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Tanpa Allah kita bukan siapa-siapa, tanpa Allah kita nggak bisa apa-apa. Derek ngemutke niki teng wulan Sya'ban, lewong gupala ngarani wulan Ruwa. Insya Allah niki benjang Kemis malam Jumat niku pas nisfu Sya'ban, separone wulan Sya'ban. Jadi kalau nisfu Sya'ban, separuh bulan Sya'ban itu dihitung tanggal 14 malam 15. Beda dengan nisfu Ramadan yang mulai disunnahkan witir dalam sholat tarawih itu separuhnya dihitung tanggal 15 malam 16. Paham ya? Benjang bulan Ramadan tarawih mulai ngagem witir di akhir itu setelah puasa dapat 15 hari memasuki malam ke-16. Itu nisfu Ramadan. Tapi kalau nisfu Sya'ban itu dihitung tanggal 14 malam 15. Untuk tahun ini insya Allah besok hari Kamis tanggal 13 Februari malam 14. Kowe rasa mikir Valentine gombal mukidin. Wis jelas ora enek dasar hukume ra usah katek
kentir-kentir sing bagi-bagi coklat sing apa wong edian mbok tiru. Barang wong nang genah kok mbok tiru lho. Ora enek tuntunan Valentine Day sing apa ya ora enek tuntunan. Cah nom-nom iki lho. Arep apa-apaan niru wong nang genah. Deloken sejarahe piye-piye kuwi. Barang nang genah ora usah melu-melu. Nggih? Nggih? Apa maneh iki pas malam nisfu Sya'ban. Itu malam istimewa. Disebut Lailatul Furqan, malam pemisah. Loh, kenapa disebut malam pemisah? Karena di situ Allah memisah nasib manusia yang berkaitan dengan umur, berkaitan dengan rezeki, berkaitan dengan kematian. Gusti Allah merevisi nasib manusia itu setiap malam nisfu Sya'ban. Wong sing sakjane nasibe rezekine cupet, rezekine sithik melarat, iso direvisi dirubah karo Gusti Allah dadi rezekine jembar luas dadi wong sugih. Sing sakjane umure pendek iso dirubah karo Gusti Allah dadi umure panjang. Sing sakjane matine pas nglakoni elek iso direvisi ambek Gusti Allah, catatan di Lauhil Mahfuz yang merupakan takdir dirubah dadi matine pas nglakoni apik. Sakjane imane lemah dirubah dadi imane kuat. Mula ten ayat Qur'ane yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah berhak menetapkan apa-apa yang sudah menjadi ketetapannya. Ketetapan yang sudah tidak dirubah sama Allah. Ini ketetapan dan ketentuan di Lauhil Mahfuz. Ditetapkan tidak ada perubahan. Atau Allah juga berhak untuk menghapus ketetapan lama, dirubah dengan ketetapan baru. Catatan di Lauhil Mahfuz. Ketika menjelaskan ini, Rasulullah dawuh, "Dzaka Lailatul Nis min Sya'ban." Itu adalah malam nisfu Sya'ban. Jadi malam nisfu Sya'ban itu malam revisi nasib. Ayat Qur'ani wau yamhullahu ma yasha. Allah berhak menghapus apa yang dikehendaki Allah dari ketetapannya, wa yuthbit, dan Allah juga berhak menetapkan. Itu pas malam nisfu Sya'ban. Maka para salafus sholih mengajarkan kepada kita, kalau malam nisfu Sya'ban disuruh banyak-banyak berdoa, berdoa kebaikan, memohon kepada Allah. Wasilah ngangge surah Yasin ba'da maghrib, membaca surah Yasin 3 kali. Yasin pertama niat mohon kepada Allah dikaruniai panjang umur dalam ketaatan, pinaringan panjang yuswa taat dateng ngersanipun Gusti Allah. Mboten namung umure tok sing panjang, tapi ketaatannya juga panjang. Niki sak badane maca Yasin pertama, donga dateng Gusti Allah nyuwun diparingi panjang umur fi taatillah, panjang umur dalam ketaatan. Umurnya panjang, ketaatannya juga panjang, kathah ketaatane. Niki tiang-tiang sing sakjane meh ditetapkan ditakdir umure pendek iso dibusek. Dan gini Lauhil Mahfuz catatane dadi umur dawa tambah ketaatan. Yasin nomor kali, jenengan ki pengen umure ndek apa pengen umure dawa? Pengen taate sithik napa taate kathah? Niki kula imutke mumpung kepanggih. Yasin sing nomor kali, panjenengan nyuwun dhateng Gusti Allah diparingi rizki ingkang jembar, halal tur barokah. Niki tiang-tiang sing sakjane rezekine sithik-sithik niku saged dirubah kalih Gusti Allah dadi rezekine luas, rezekine
barokah sing sakjane kecampuran haram-haram bisa dislametno saka rezeki sing haram dadi halalan thayyiban. Niku Yasin sing nomor kali. Bu. Model kok kaya ora patek pengen. Nah, makanya sabadane Yasin sing nomor 3 nyuwun dipun paringi tetep Islam imane mati husnul khotimah. Mergo itu malam yang sangat krusial. Perubahan nasib loh Bu. Jangan disia-siakan. Dan tiap tahunnya hanya semalam itu saja. Kalau bisa nanti setelah tidur malamnya bangun jenengan sholat. Pertama sholat ba'da wudu, kemudian setelah itu lanjut sholat taubat, badan ini tambah sholat tahajud, tambah meleh sholat hajat, ditutup dengan sholat witir. Ada kok akeh men ya rokaat witir tok 3 rakaat. Sholat ba'da wudu 2 rakaat, sholat taubat 2 rakaat, terus sholat tahajud 2 rakaat, sholat hajat 2 rakaat, ditambah witir 3 rakaat. Terus toh setahun pisan kok. Nggih. Wis tak aturke ning jenengan. Mugi-mugi jenengan kersa nglampahi lan ditulungi Allah saged nglampahi. Berarti tandane nasibmu akan dirubah menjadi jauh lebih baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah nek kowe nglungker rembuh dimanfaatke wis. 7 modal nikmat tadi. Adik-adik udah jangan rame, malam ini apa nggak ada bagi-bagi sarung. Wes beneng alih nang turu. Gak ono bagi-bagi sarung, gak ono bagi-bagi duit. Beneng alih nang turu. 7 macam nikmat itu mari kita jadikan modal untuk menyempurnakan agar jadi 10. Kenapa harus disempurnakan jadi 10? Sebab 7 nikmat tadi hanya di dunia. Rugi dong kalau hanya di dunia, nggak sampai di akhirat. Sandangannya ning donya tok lho. Sampeyan iso duwe jilbab nganti 3 lemari, kelambimu nganti tekan 7 lemari, ame ning donya tok to. Ya Allah, ra nyaut tok. Sing sekono sing mangan kae rumakno kae, kocok-koconan kudunge coklat kae. Pangan niku ra yo ming nikmat ning donya mawon to nggih. Termasuk sing sakniki jenengan pangan niku yo ming ning donya tok mlebu weteng metu dadi rugi. Papan omahmu yo ming ning donya tok. Halo? Enek wong mati dikubur dikatuti jendelane omah. Mboten nggih? Kursi katut. Kulkas. Lah nggih. Kendaraan yo ming ning donya tok. Bau siji lho ra katut. Rugi. Sandang pangan papan kendaraan anggaran duitmu kan ora katut. Itu ning donya. Mula nek boten dijangkepi dadi 10 rugi. Gek nikmat donya niku meng ngapusi mataul hurur, kenikmatan yang menipu, mengkoyo-koyo. Nikmat yang sesungguhnya itu nikmat akhirat. Buktine nggak ada istirahatnya, nikmat terus, bahkan nggak ada hentinya, sedetik pun boten mandek. Niku lek nikmat akhirat. Mula wong manggen ten swarga niku ngraoske nikmat terus nikmat, boten wonten mandeke. Kenging napa? Soale ning swarga kuwi ora enek acara turu. Lan jenengan kepotong nikmate ning donya kan mergo istirahat, mergo turu, nggih to? Ten swarga niku mboten wonten acara turu, kok turu ngantuk mawon mboten enten. Mulane kae ngantuk tak jarke wong dudu penduduk swarga. Mumpung si enek acara ngantuk ya ngantuk-ngantuk kok. Soale esuk lek sampean kira-kira kok sida mlebu swarga tenan.
Ora enek acara ngantuk ning kono, turu ora enek. Mulane sekali bahagia seterusnya bahagia. Sekali nikmat tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat. Nah, semono uga sing mlebu neraka. Ning neraka iki mboten enten acara ngantuk, mboten enten acara turu. Wong sing disiksa ning neraka iku ngrasake lara terus-terusan tanpa henti. Tambah lara, tambah lara, tambah lara. Sedetik pun ora nganggo leren, ora nganggo mandeg, ora enek istirahat. Ora iso bro sing nang mburiku iki misale sok ana sing mlebu neraka terus digeroboki malaikat. Ditekoki kancane sing teko swarga. Mas, aku ketok sampean mau digeroboki malaikat. Rasane piye, Mas? Mbung aku keturun. Nang neraka kok keturun. Lah meng nikmat donya ki rugi. Nikmat donya niku ngapusi, enak kawitane tok. Saya suwe saya ora enak, buktine ngapusi ngono. Nek nikmat akhirat wis saya suwe saya enak. Sok ya jenengan no akhirat ki umpama kok no swarga sampean ki kok mangan apel ngene iki. Iki cokotan pertama karo cokotan kedua luwih enak cokotan kedua. Cokotan kelima luwih enak meneh. Cokotan ke-10 tambah enak meneh. Niki nonggone swarga. Ngombe yo ngono. Seruputan pertama karo seruputan ke-7 enak seruputan ke-7. Oh, ngene iki bingung. Mangan-mangan ngombe-ngombe kondisine piye? Nang swarga yo ora enek acara ngising. Sampeyan sampean ra usah goleki WC umum. Kok nang goleki toilet umum, mboten enten ten mriku. Lha terus piye? Programe iki metu dadi keringet ambune wangi. Lho ngono, mulane saiki mumpung sik ana acara ngising ya nang ngising-ngisingno. Ya Allah. Dek. Mangan ning donya niku rame enak kawitane tok. Nggih napa nggih? Enake mangan yo sendokan pertama, sendokan kedua. Kok sendokan kelima wis mulai ra enak. Apa maneh sendokan ke-20 enek wis ana. Kuwi bukti nek nikmat donya ki ngapusi. Ngombe ki enake seruputan pertama kuwi jal seruputan ke-25. Dumuntah. Kumpul bojo ki enake ya sak seran kuwi, ser kuwi wis. Ntutukne ser. Protol dengkulmu. Ya pedhot boyokmu. Ngapusi. Ngapus orang mudeng ngapusi ngono lho mula rugi nek meng nikmat donya gagahe wong ning donya meng pirang taun kaya iki bagus ini iki alah pirang taun makane aku ya ora iri blas wong meng sedelok ae kok nek ning swarga wong sing kakung tambah bagus, tambah bagus, tambah gagah, tambah kuat, tambah bagus, tambah gagah, tambah kuat. Sing wedok tambah ayu, tambah belenok, tambah montok, tambah zemok, tambah menpekuk. Lah nek ning donya ya sik enom ngene iki. Kuat. Jare wis tuwa kaya kae. Mangan kacang siji suwengi utuh. Muser. Lha pentol bakso siji lho suwengi ora ngentekke. Nyong. Arep dilek ya diklolot. Kok nyindir. Saiki lek kaya sing nang mburiku ki sembarang demploki kabeh. Jok nek wis tuwa jan. Ini sik nom koyo-koyo kabeh sembarang arep diayahi. Bareng wis tuwa, hawa karepe ana ning tenaga wis ora iso. Ketok bocah ayu ya mek pendelik-pendelik. Bocah ngendi kok monyor. Jejeri tenan yang mengkeret. Wis enom iki bengok-bengok kaya aku iso. Iso nek wis tuwa, aja nganti bengok-bengok. Nggo wahir untu iso mrotone dhewe-dhewe. Ya padha kok wedok. Ayune pirang taun, ayumu pirang taun rasa kentir-kentir. Ayumu ora mergo apa-apa, kudu jenom. Wong ndredile jek kuat, daud-daude jek kenceng. Wis enom.
mesum ya mencot ke wong, harus tua mengengeh medeni wong. Nggih mboten. Seneng barang-barangnya jan kenceng. Semane jan ratapne jantung. Wong lanang biasa iki jantunge cedhuk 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 cedhuk. Apa meneh lirikane medhotne kolor. Wong lanang dilirik iso dudul kon jrudul nganti kolor medhot. Seneng. Bejal nek wis tuwek kaya kae. Sampeyan kok malah noleh to Mbah tiga contoh. Iku ngedep kaca kae nyawang ayang-ayange dhewe iso keplayu. Wedi. Ngono lho. Bebene wis kempong untune ompong. Dodo asale mentek-mentek arek tengere tok. Melembreh kewer-kewer. Nganggo BH ya ora ono gunane kok grosok. Lho makanya rugi. Lek nikmat donya ki rugi. Lek nikmat donya rugi. Kalau 7 tadi cuma di dunia rugi. Makanya harus disempurnakan jadi 10. Berarti kurang ora nyaut. Berarti kurang sing saya kono kapan ra nyaut penek kula meneh. Kula ning metu protes sampean, dikon nyaut ra melu nyaut. Ngono ngomongnya katanya udah kangen sama aku. Ya Allah, kula seneng kula. Sing rawuh sakmene katahe Gus, masyaallah Ponorogo luar biasa. Potangan untuk Solo Ponorogo. Padahal panggonane nyelempet kok. Nanti mobilku ra iso mlebu. Mobilku ketangsang nono lho. Tak jane iso lewat kene nggih. Malah kebut makhluk dadi gak iso rene kula diselempetne untuk lorongnya masjid ini. Mlebu kene insyaallah. Tak jane kula nggih pengen lewat kono, tapi mesti remuk cetoti rondo-rondo. Ya wis ora apa-apa wis masyaallah. Aman wong ratune rondo nang kene kok. Wes rumahnya saiki. Nah, 7 tadi udah saya dengerin. 7 tadi kita jadikan modal untuk menyempurnakannya agar jadi 10. Jadi yang 7 tadi sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan dan kesehatan. Ini modal untuk menyempurnakan jadi 10, berarti kurang 3. Apa itu? Yang ke-8 syukur nikmat. Yang ke-9 berjuang jadi orang terhormat. Dan yang ke-10 sukses dunia akhirat. Gitu. Kabeh ini angel Bos. Syukur nikmat, berjuang jadi orang terhormat dan yakin sukses dunia akhirat. Angel Bos. Pertama syukur nikmat. Tadi udah saya singgung di awal bahwa yang kita dapat itu bukan hanya bentuk kasih sayang tapi juga ujian. Makanya ayo kita jadikan sebagai modal untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan. Nah, di antara cara termudah mensyukuri nikmat supaya ingat kepada Allah itu ya diraoske. Nikmat peparingnya Allah itu diraoske. Pun jenengan nek pun ngraoske, ya Allah, Gusti Allah nek maringi kenikmatan. Wong kula mawon kok diparingi nikmat kados ngaten to Gusti. Kula niku isin. Ini eling terus nang Gusti Allah. Ngono lho. Carane ngono. Ya Allah, kula mawon kok saged gadah lembaga pelatihan kerja to Gusti. Ya Allah Gusti matur suwun. Kula boten bayangke wong atase Sri Wahyuni kok. Sepurane bojomu tak contoh. Tak temu yo diundang meneh to. Aku tak golek
LPK liyane siapa repot disyukuri ya Allah ra nyangka aku kok iso sampai duwe lho ngene ngono Mas carane kae sing kono sing bar di uber-uber kae wis sampean yo ngono ya Allah Gusti matur suwun Gusti kula kok diparingi nikmat kados ngaten kula nek panen nggih selalu berhasil mboten nate kekurangan padahal kula niki sering melanggar perintah jenengan ya lambe kula niki nggih pun ra dilecek lho Gusti enten napa-napa kula unek-unekke tangga sugih slametan berkate gepeng yo tak unek-unekne kula niki nakal lho Gusti jenengan paringi nikmat terus isin kula wong kula niku nek injing kepireng as-sholatu khairum minan naum kula mboten mangkatan masjid kula malah kelon lho Gusti kok tasih jenengan paringi nikmat ngeten kula isin kula nggih budal selawatan ning kula mboten apal selawate nek lambe kula tok sing mangap-mangap mbek tangan kula tok sing ngene enek ngono kuwi lha kok iso jawab dhewe kuwi kok engko sampean akhirnya seneng datang Gusti Allah ya Allah kula jenengan iki diparingi nikmat Allah tanpa njaluk wis ora usah ngajokne proposal jenengan nate nyuwun datang Gusti Allah diparingi mripat kapan lek mau pesen halo jenengan nangan-nangan mripat wis ora tekan ya Allah kok iso apik modele iso buka nutup otomatis ana cendelone iki gajal to ya nek arep nek kelilip yo ora usah dikomando refleks merem dhewe ngono to Pak nek wong itu wong liwat bokonge gedhi plorok iki iso otomatis ngono modele ya terus mripat iki ora tau lecek Jobi jajal to padahal ora tau nukokne oni mboten ngangge pelumas to niku tanpa sekakel nih begitu tangi turu ora usah saklar wes ora usah petekan biar melek dhewe iku mau marep melek ki mripat iki kudu nganggo saklar petekan kowe tangi turu iso bingung goleki petekane nggo dolanan anakmu iki nembe mripat tapi lho dikai ilat siji bisa menikmati beraneka rasa asin, kecut, pedis, pahit, legi ilate yo mung siji kuwi piye carane ngatur Gusti Allah le program piye misale sampean arep rasane pedis nganggo ilat iki kok arep kecut ganti ilate tetel ganti ilat iki yo mung siji lho jajal to mikir to irung yo bolongane madhep ngisor kabeh. Umpama irungmu madhep dhuwur mikir gak samane pas kodanan. Anjir kok. Gak gumoh-gumoh sampe. Masya Allah. Wes. Sakarone perkara. Niki sik nikmat iki durung nikmat-nikmat gedhe liyane. Mulane ayo diraoske. Hidup ini jangan hanya sibuk mencari, nggak sempat menikmati rugi. Ada loh orang yang hanya sibuk mencari tapi nggak sempat menikmati. Sibuk cari makan sampai nggak sempat makan sendiri. Enten bakal suka pecel saking sibuknya dan ngeladeni wong tuku. Ora kok bersarapan. Dodolan suka pecel entek. Ning rampung dodolan budal ke rumah sakit. Sibuk cari makan nggak sempat makan sendiri. Enten ngoten niku. Mantap sibuk mencari gak sempat rugi sibuk nyari duit tapi gak sempat menikmati duit wonten nyari duit tapi dia gak sempat menikmati duitnya dia pikir lah rugi dikembang nih sampai harus dirasaknya duit eman mulai nek mangan itu ngirit mboten sego kan entek. Dadi menu sing kira-kira iso daur ulang, kacang hijau mentah.
Itu pun pakai teknik tertentu. Jadi kacang hijau mentah leboke cangkeme orang nganggo dipamah. Surung banyu mlebu weteng, sesuk itu kan utuh diombak meneh. Dinikmati coba itu ngono wong di duwe tukane sawah, di duwe tukane sawah, di duwe tukane sawah, malah keploro uripe. Rupane nanti kaya grogalan nek perkara sawah iki. Gitu. Mungkin ana sing seneng sapi di duwe tukane sapi, di duwe tukane sapi. Yo bagus sapine timbang wonge. Coba itu kalau hanya sibuk mencari nggak sempat rugi arep ngopo kita juga nggak tahu sampai kapan. Allahumma sholli ala Muhammad. Mula jenengan nek kagungan duit sebagai bentuk syukur ngetokke nikmat peparingnya Allah, dinikmati setelah kewajiban-kewajiban dipenuhi. Ya kewajiban keluarga termasuk menawi wonten sederek ingkang butuh bantuan ya wis dibantu. Bocah-bocah yatim ya wis disantuni, wis sampean duwite sik akeh. Ya dinikmati lah tuku mobil ya sing apik. Dia apa-apane tumpakane beda. Meneh perjalanan jauh. Kuwi nek apik kan ya nyaman, silaturahime ya enak. Mboten mergo sombong. Wong kewajibane wis dilakoni. Ngono lho. Kados ngapunten nggih, misale kados Mbak Sri Wahyuni iki saben wulan budal umroh, saben wulan budal umroh. Eneng sing nyipir kadang-kadang, umrah rumangsane kapien ngono kuwi. Rumangsane kapien, alangkah lebih baik kalau duit yang dipakai biaya umroh itu untuk bantu fakir miskin. Beliau bantu fakir miskinnya sudah, nyantrin anak yatim juga sudah, keluarganya juga sudah diperhatikan, dia masih punya duit, mau dipakai apa? Tinggal umroh bener. Ngono lho. Lah sing salah iku nek misale enten wong umrah hajah haji, umrah hajah haji, tapi keluargane keleleran. Lingkungane iki ana tanggane sing melarat tenanan kene yo gak peduli. Lah kuwi salah kuwi. Ngono lho maksude. Wong-wong patene yang berjeplak ae. Nah ngono. Lah saiki duwite akeh kok tuku mobil kok. Duwite 2 miliaran. Iku mobil rego 20 juta kredit bisa. Ya arep digawe ora kena disetator cekik klotok. Cekik klotok. Cekik klotok. Kena ingetane didorong wong sak kampung. Ya dalane medhun guduk-guduk jentik-jentik. Guduk-guduk jentik-jentik. Lagi kena cekik. Ini lagi kena. Bareng wis kena dipitik prokotok. Tinggo menggoke lawange buka dhewe. Apa ditutup dicekel malah protol lawange. Apa urip model apa wong kok nemen mulane ngapunten di duit akeh kae kok ki budal apa wong diseneng-seneng nah urip pisan ora duwe pengalaman internasional urip model apa mutek ning kala desa nyelempitnya Pak urip pisane ra tau numpak pesawat rata ngerti pramugari ngertimu bojomu gembok-gembok oh dinikmati lho supaya napa supaya kathah syukure maksudnya ngoten maksudnya syukur nikmat omahmu ndi kok tampili tak ceritani dhewe ayo namamu ayo oh ayo iki omahmu iki asline halo ya Allah wes yang nomor loro berarti nomor 9 berjuang jadi orang terhormat bukan hanya terhormat di dunia tapi terhormat pula di akhirat. Nah, ya, tadi sudah saya sampaikan ya, kalau cuma terhormat di dunia rugi. Berapa lama sih kehormatan di dunia? Seberapa sih yang didapat dari kehormatan di dunia? Halo? Dan saya orang suwe kok.
Kalau hanya mendapatkan kehormatan di dunia rugi, apalagi hanya pengen di alam karo wong, pengen disanjung manusia, rugi. Kula niki wis keliling tekan pundi dan saya termasuk orang lawas ya di dunia ceramah. Termasuk orang lawas ya, udah 20 tahunan saya ceramah. Kalau cuma disanjung-sanjung sama orang-orang sama jamaah, wis suwe aku ket biyen. Saya datang dielu-elukan. Mesti biyen kalau sampai baru lahir. Kalau cuma pengen dapat sanjungan dielu-elukan, belengar bosan, langsung denger. Berpikir apa yang didapat dari aku ngefans banget, aku mengidolakan, apa yang didapat coba? Tambah bendol dasi, tambah iso ngilangi keikhlasan, zong nggak dapat apa-apa. Udah bener, rugi kalau cuma kehormatan di dunia. Pak Camat gini. Pak Seksa, saya makili Pak Camat, kalau saya makili Pak Kapolsek, itu saya makili Pak Jenderal. Nanggil, nanggil kepala dinas, dihormati yang mereka senjabat. Nanggil tahu? Mereka senjabat. Iya Bapak, siap Bapak, siap Bapak. Siap Bapak, mungkin Bapak. Bareng suara jabat, harap siap Bapak ya sopo. Pak iki numpak mobil kepala dinas, arep numpak mobil pintu ana sing bukane. Koper digawakne, map digawakne. Rumah saku wengi tambah dhuwur pangkate tambah keple tangane. Nggawa map ora kuat. Kabeh kepala dinas ora kuat nggawa map. Pirang ton kuwi abote. Besok lek wis pensiun, sapa sing arep gawakne? Mbok mlaku nganti tangan ngene. Sapa sing arep gawakne? Lho gitu. Saiki urung pensiun, siap dan. Lah nek wis pensiun, sapa sing arep siap dan? Rugi lek terima kehormatan ning donya. Dihormati karena kekayaannya. Iya kalau masih kaya. Allah menghendaki bangkrut donyane entek, sing arep hormat sapa? Wong dia dihormati karena kekayaannya, begitu kekayaannya habis pula kehormatannya. Entek melas wong nek mantan sugih terus dadi kere ngono. Mulane sing akeh terus power syndrome. Ora ngerti sampean. Bahasane wong atasan. Ngono kuwi. Kalau kehormatan cuma di dunia, rugi Gus. Misalnya sok sampean itu misalnya fansnya banyak misalnya. Untuk sampean terus bangga, jamaahku apa fans akeh. Apa yang didapat dari itu semua? Apalagi hanya sekedar untuk glamor-glamoran, pamer-pameran. Apa yang kita dapat? Coba kita berpikir realistis, berpikir cerdas. Aku ini soalnya ya wis tuwek. Berarti wis warak mangan garam asemnya kehidupan. Apa mana hidup di dunia ini iki? Saya mulai dulu nggak pernah punya akun medsos. Punya akun medsos itu gara-gara corona, gara-gara covid itu. Sebelum itu sama sekali aku nggak punya akun medsos, mau Facebook, mau Instagram, mau YouTube, nggak punya sama sekali. Tapi yang viral kan ngendi-ngendi. Waktu itu untuk jadi viral susah loh waktu itu. Dan aku nggak punya akun medsos sama sekali. Lari-lari damel akun medsos itu mulai covid itu. Mulai covid. Habis covid itu baru punya akun medsos. Sebelumnya sama sekali nggak ada. Ya berjalan wajar-wajar aja. Dan sampai sekarang. Menurut. Ini cerita apa tuh? Malah cerita apa ini? Mungkin aku mau bojoku di Senin ini aku mau cek apa wae. Namun ra ngerti yo ngaji ra cerita sing aneh-aneh, cerita apa wae. Ngaji ngono. Ngaji kok kan cerita apa ora nek manfaate. Siap bos. Menes kena ngono siap dan komandan, semono tak wis. Mungkin siap komandan. Rasanya hati berarti dia yang nyimak, berarti yang mantau. Duh, ya Allah ya Karim. Banyak kehormatan kalau cuma di dunia, rugi percuma. Makanya aku kadang aneh wong sebut
lagi keingi sore, belum tahu dia apa. Nah kalau kira-kira nggak ada manfaatnya, gitu loh, ngapunten. Makanya setiap kita pengen terhormat, pengen dihormati, betul? Masa elek-elek wong ini gak dihormati nesu. Semua kita pengen terhormat. Siapa yang pengen terhina? Gak ada. Maka Nikola ngaji dan pundi-pundi ngomong hati-hati. Kulo niku ngomongnya kasar ket mulai dia. Tapi tetap kulo upayakan supaya omongan saya itu tidak menyakiti orang yang saya omongi. Bahkan kadang-kadang penggede-penggede itu nek ngaji bareng kalian kulo, hajur-hajuran kulo ngomong. Terkenal kulo. Lho gitu. Wes pokoknya wis kadung ngerosting sak benahi dhewe ngoten niku. Tapi tetep kulo ukur. Jadi gimana supaya mereka itu malah bisa akrab dengan kita. Ono kurangnya. Hati-hati karena semua orang pengen kehormatan, pengen terhormat. Kalau nggak dihormati pasti marah. Allahumma sholli ala Muhammad. Aku yang ngaji lapas ini kayak ngaji ning lembaga pemasyarakatan. Maaf, yang saya hadapi narapidana. Saya juga harus menghormati mereka. Gak oleh ngejeplak lagi ngomong. Malah kudu hati-hati. Iku langsung viral mengenai lembaga pemasyarakatan Gresik. Entah udah berapa puluh juta itu yang nonton. Gasak-gasakan karo sederet-sederet yang tenggene narapidana. Tapi tetap terukur. Kalau ngomong awalnya gitu tetap ya bapak-bapak, ibu-ibu dan saudara-saudara sekalian yang saya hormati, karena mereka juga butuh dihormati. Coba misalnya aku ngomong apa nih, ngajinya lembaga pemasyarakatan sing dihidupi narapidana. Bapak-bapak, ibu-ibu dan saudara-saudara sekalian, para penjahat yang terlaknat, yang moralnya bejat, yang menjadi sampah masyarakat, yang bangsat dan yang keparat. Raiso mulai kulo diantemi kursi ya. Tetap yang saya hormati, semua orang pengen terhormat. Bahkan kalau nek pas sekali waktu ngasih pembinaan yang lokalisasi, itu lokalisasi ini gue gak yasinan bu. Di rame-rame nih guys, saya ini medium wis gak enak sing terang-terangan. Ponorogo gak enak lagi sing terang-terangan. Kalau nih ngomong sing hidupi wong wedok nakal, ngomong ibu-ibu dan mbak-mbak yang saya hormati. Jajal aku ngomong jujur, ibu-ibu, para mbak-mbak, londe-londe semuanya, juga para pegenge-pegenge yang sudah nyenyek, yang sudah leceh. Lah yo dicamah aku. Bumpak yo nek dicamah diumpak-umpak. Lah nek nganti ditawani ya yo. Ayo kacung dunia akhirat. Betul apa? Nah, sehingga love you. Terhormat tidaknya kita itu ya kita sendiri yang menentukan. Kita bisa terhormat atau tidak, gimana perkataan dan ucapan kita, gimana perbuatan dan perilaku kita, itu yang menjadi faktor kita terhormat atau tidak. Betul? Betul? Dan jenengan wis ngertos toh, supaya terhormat dunia akhirat kudune piye sing dilakoni. Maka yang ke-10 yang terakhir, harus yakin bahwa kita itu sukses dunia akhirat. Bukan cuma sukses di dunia saja Mbak Sri Wahyuni, suksesnya harus dunia akhirat. Jadi LPK ini kalau nanti makin berkembang, makin maju, makin berkembang, jangan hanya memburu kesuksesan dunia, harus pula kesuksesan di akhirat. Harus saya doakan terus berkembang, dan nanti kedepannya ada nilai-nilai sosial yang dibangun di LPK Unifa Berkah Andarista. Amin ya Allahumma. Makanya kita diajari doa sapu jagat itu, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Itu kesuksesan dunia akhirat.
Bukan cuma fit dunia saja yang hasanah, tapi wa fil akhirati juga hasanah. Justru fit dunia hasanah ini adalah tangga dan sarana untuk menggapai target utamanya adalah fil akhirati hasanah. Matur suwun. Ayo saat ini aku tak bagi-bagi sarung. Jenengan pun nanti yang saya sarung dereng. Dereng. Udah berdiri nek dereng. Nih, paling mik. Jauh Gus, jauh. Ayo gendang salam sing buanter. Ngeberki kembang, rusak kembang. Rontok mriko gede, Bu. Radi mriko gede, radi mriko gede. Nah, pun ayo salam riyen kersane barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Pripun Ibu? Ya Allah. Minggu kepanggil Mas Abah. Minggu kepangker. Nggih. Tanggal 2 September datang pondok Bojonegoro. Lha nggih kula ten griya to. Mboten saged Mas jamaah kathah. Nek saling setunggal setunggal retail tangan kula. Tapi kan pun wicantenan karo kula kepanggih. Rombongan nggih. Nggih rombongan saking Oh, sing rombongan saking Araudha. Bunyaine pundi bunyi? Masya Allah nggih bunyaine nggih. Oh nggih kalih bunyaine iki. Pangling kula jenenge kacamataan. Lah saiki sing dadi bunyaine kacamataan kok ganti jenengan. Cucunya sinten? Mulane kok wong baik cantik ngono. Aslinya sama ki ora bagus aslinya, biasa-biasa. Ketetesan kuwi. Terus nggih, kan kamu kepanggih pas niko. Nggih. Niki daleme jenengan pundi? Dalemipun pundi? Merupet jenengan. Tidak mriki rombongan kali punya ini. Rombongan nipun serintil iki. Oh nite opreng ten mriko nika. Lha sing wau enten ulane niku. Ulane liwat ngajeng jenengan mboten? Oh jenengan ngajeng piyambak. Sing wonten ulane wau ten pundi? Mboten ngertos wis ulane ora arep sing tuwek-tuwek ngene iki. Oh mau pantun? Ya gimana pantunnya coba? Laku beduk demit kali pondok kena kokol kiayan barsaid pancen ganteng pol. Masya Allah. Gus, sementara sampean kalah Gus. Terima Gus. Ya, 200 aku ganteng ya. Wes, nek tak paringi sarung, kalih sarung. Saiki kata-kata sarung mangga. Sarungnya sarung cap napa, Bu? Cap mangga. Nah, saiki kata-kata. Sarung mangga, sarungnya bahaya. Kalau nggak pakai sarung mangga, nggak bahaya kan? Kamu yang pakai sarung mangga, Tak tambahin niki. Ora tedas jenengan. Oh niki mawon, niki tedas niki. Nggih. Nggih, nah iki. Apa sing tak kasih sepet-sepet ae. Mungkin jenengan niki. Abah ngertos kula mboten tegas arene niku. Ngertos. Lampun 17 pindho niku mboten tegas mboten tegas. Lambe tulas pindho, untune telas pipine kendho. Niki wau bunyai srintil selawatan, jenengan selawatan mboten? Nyanyi mawon. Nah nggih nyanyi mawon ya. Asmane Bu sinten? Asmane Bu Suti nggih nyanyi mawon. Ayo monggo. Gubuk Asmara. Ayo tepuk tangan dulu, tepuk tangan. Yo Bu Srintil kalah
wonten makhluk pengganggu nggih. Jenengan dalem pun cekap jenengan diganggu karo makhluk niki jenengan sabar nggih. Nek ngaji teng kene Bunyai niku biasanya selapanan napa pripun napa tiap minggu le ngaji? Lapangan minggu Jumat kliwon. Lapanan Jumat kliwon. Dereke terus nggih. Insyaallah. Insyaallah. Akhirnya tasih betul napa kabudut. Pak, Mbak. Aku dipanggil papa. Iya mah. Insyaallah dipun dongake nggih. Insyaallah dipun dongake. Insyaallah, masyaallah. Nggih ya Allah iki berarti rondo ini. Datang dari. Lho ampun kalih ngono. Abang Mas. Mau selama terus. Lebih lu maneh tapi loro. Lho kok jatuh. Insyaallah. Nggih, sami-sami. Nggih, matur suwun Bu Suti. Badhe pindah dhateng pundi? Kula badhe. Aku mau pindah ke Merican, Mama. Lekok mriko insyaallah. Derene to? Masya Allah, nggih. Tama wonten Sampun. Masya Allah, eling kabeh. Nggih, matur suwun nggih. Oh, nggih, Bu, nggih, suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan untuk ibu-ibu berdua niki, nggih. Masya Allah. Apa goleki dhuwit sing cicir? Nah mungkin pun dibeton pun diasta sampun. Jan tenan iki aku ngipi apa gitu iki. Tunggal mulai. Pun kula pun jam 11 langkung niki saestu kula nyuwun pangapunten. Matur suwun Pak Bos, matur suwun Mbak Sri.